kon dulang Pak Dalang. Tegese nostalgia zaman dulu pernah bermesaan ngeten le. Oh. Tapi seranane lewat Pak Yoyo. Mbah Sarminem kersanipun dulang Pak Yoyo ngeten le. Bermesraan. Ora gur dulang tok diambung ya. Berarti Mbah Sarminem ngambung Pak Yoyo. Kae Kak. Dalem. Kowe dhewe tak dulang serandal malan kowe. Lah kowe malah provokator ngono malah. Lah menawa rindu karena Mbah Sarminem kok. Ngono. Ngono ya Mbah ya. Lho kono pegel nyelok dipijeti. Pak Moden. Ora. Jalo apa? Jalo apa takon ngono? Gedang. Heeh. Gedang. Mbah Sarminem kon durang gedang. Saiki. Waktu ni selendek. Pes, nah. Kualik, leru Mbah Sarminem yang di kongkano tau, kelibatan. Sampun apa? Jenengan iki lho. Kowe karepmu piye to, Kasing? Cetho mung Mbah Lurah sing ning kono lho. Gak wani aku. Wis kelewatan ngono ya gur ngene aku ya sisin to terusan. Lah kowe ora jelas kok kowe mulo lek pas panjenengan arep mudhun kuwi diderekke dhisik. Matur nuwun nggih Mbah Lurah, mugi-mugi rezekine saya kathah. Mbah Lurah langsung tanggap, lha ora ndungakne piye-piye kok. Iya. Mbah Lurah. Toto nyedak rono. Ayo. Ora di nyedak mriki. Oh, ngulon ngono. Pripun ngetan? Nek matur kali Mbah Lurah pripun? Mbah Lurah. Kula menika. Sowan mriki. Minangkani pamundhut panjenengan. Upami. Panjenengan badhe paring sawer. Ndang ngomong ngono lho, Ndang. Kowe iki pengen oleh dhuwit ora? Pengen apa ora? Nggih. Lah iya, Mbah Lurah. Dados upami panjenengan. Badhe paring tali asih, nggih. Kula. Mboten saged nampi. Nah, terus aku njaluk apa? Sejenis seniman kan menjaga harga diri, ya toh. Oke, wah, Mbah Lurah. Kula mboten saged nampi nek mung 50.000. 50.000 tak apa, Mbah. Turno aku. Mbah Lurah yo kecil loh sakmono. Ayo, Mila saking menika. Mbah Lurah. Gandeng kula menika tebih saking Sragen. Nderek ndedonga dhumateng warga masyarakat Sido Kare mriki mugi-mugi ayam-ayam tenteng jenjem permanem tebih saking sami kula naru bidha menapa kemawon. Amin. Oh kecepetan. Terus nganggo parikane. Piye entang desa? Nyang sawah tuku dele, golek dele kok tuku. Nggih. Nyang sawah golek dele. Golek dele. Terus? Wong nek yo dele barang kok. Nyang sawah golek dele. Mbah Lurah, njuk duite. Yo parian aja kasar-kasar ngono kuwi. Karo lurah njuluk njaluk. Lah terus yo tujuane niku kok aku jan isin njaluk to. Eh? Parian menih. Parian. Wah, iki sing apik lho sopan. Sopan ter anu mboten apa jenenge saru. Nah, sopan ora langsung poin. Nah, pripun? Neng sawah. Menyang sawah. Tuku dele. Heeh. Mbah Lurah. Kula pun duwe dhuwit dhewe. Gak entuk no. Gak entuk ya? Gak. Kleru ya? Nggih. Salah, kleru. Heeh, kleru. Bineka tunggal ika. Satu jua. Kosek toh. Terokno iki lho. Oh, iki parian. Parian, ayo. Bineka tunggal ika. Balene neh, bineka tunggal ika. Bineka tunggal ika. Itu adalah promotor. Kula eka. Dedek kula sak meter kotor. Disaponi. Kok kotor bareng eneke awak yo iki kok. Ha iya. Ning bareng sampeyan dedeke mung semono nuwun sewu. Anugerah dari Tuhan malah melimpah ruah. Amin. Kanggo panjenengan. Amin. Lah sampean keduren urung karuan lek iso viral kaya ngene iki. Lah nggih to. Mulane sak apa-apa tak syukuri. Ngene malah harus. Aku jenenge apa jenenge kuwi? Hemat pangkal kaya kok. Kok iso? Iya. Dadi misal ndandake seragam, misal kanca-kanca kaya Mbak Dian ngene 3.5 meter. Aku sak meter kunjul seprapat ae cukup. Malah rasa semeter berapat, ada plastik kresek lho sedeng. Ya aja kaya ngono. Ah, timbang semeter kotor yang mbok sisan kemasane daging kurban ada plastik iki. Ale sinden ada itu plastik sing semeter kotor. Saiki ngetokke kok trampilane jenengan. Keterampilan tangan. Heeh. Apa kuwi? Nyopet kuwi. Ngendang. Trampilan tangan. Lah iya ngendang lho tangan. Iya. Nggih.
disiapke sik. Sampeyan karo mbawani podang kuning. Lah nggih niki. Bar bawa rampung kok kendang ana dhewe. Ayo nggih. Podang kuning nggih Mbak Lurah. Nyun ijin menika kula badhe nembang podang kuning. Halah Mbak Lurah. Ngono wae ya terus. Rene no isin, isin rene no, rene no ora. Lah pripun to Mbak pripun? Ngendang wis nek niki didhawuhi Mbak Lurah kula ajeng anu oval niku kok pergi ku ngeten e. Nggih. Iki ajeng kula tolak kok nggih. Jenenge rejeki. Tak balekke yo, Pak. Hah? Balekne, balekne. Mboten kersa nggih, ampun. Lambene tekan ditih ora. Jenenge nek rejeki wis ditampa yo dosa ngeten. Heeh. Ya dibawani sik ka ben ditata. Lha napa menika? Ya semana ndana pedang kuning. Lha nggih niku. Nggih. Iki gen kene sik. Kok mbok menawa Mbah Mudin nah ngene. Ning kene, Mbah. Lambene kuwi jane sinden pokok tak amal iki ora nggih. Nggih, nggih. Nono. Ayo. Heeh. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Diperiksani Mbah Mudin wis kudu tak apik-apike ngene. Sebabe. Sebabe ya podang kuning iki lagu sing viral gitu. Mbah Mudin iki klangenane ya kuwi. Nah. Terus. Kuwi podang kuning iki kudu pas. Kowe nek di live streaming karo Cahya Kuntadi, ngaten nggih? Nggih, leres. Lah nek podang kuning iki kudu sing tenanan. No, kudu pleng karo gamelan ditintingi Mas Daryanti. Dadi ngono dadi sing. Mas Daryanto. Bojone kan anu wedok. Heeh. Daryanti. Oh iya. Nggih. Nono. Piye cakepane, Mas? Kaiku asih. Senadyan lah ya. Ah iya no. Aku apa? Ngomong terus karo eling-eling Mas, piye cakepane? Senadyan wujud temong paksi. Iya elak tenan iki luar biasa nggih. Nggih. Matur nuwun apa piye ditepuki tangan barang. Nggih, matur nuwun kayak doro aku. Nono. Nggih. Akane talineng. Lho, nun sewu kerawuhan pelawak senior Pak De Marwoto. Aja ngenyek kuwi ora nggih. Nggih. Akane Mbak Lurah sih lenggah Mbak Lurah. Dalam? Mbak lenggah sih. Mbak Lurah. Heeh. Ya karo madhep rono karo mesam-mesem wong sing maringi Mbak Lurah. Madhep rono karo Mbak Lurah. Heeh. Awel. Iya. Ibu lagi alus manis. Alus. Alus manis neng sa. Madhep Mbak Lurah. Make bar nembang terus mesem. Heeh ah, no. Oh, ngono kudu sumeh. Iya no, mau ya sing maring rejeki sampean kok ya. Heeh. Mesem sik. Iya. Aku ngene mah didoni Mbah Lurah sesuai. Lah gila ora aku kok mesam, mesem dhewe. Ora bakal. Wes suwe nggih. Mas sewenggan kolang lano Mbah Lurah, lundi Mbah Lurah lagi. Wah ampun pindah-pindah jenengan kok iso. Kan mau neng kono mripatmu wae sing ra roh ora. Nggih, nggih. Ibu bunga henga. Lagi saking bunga hatiku ki golek podang kuning antik seneng kae lho. Labene ra. Si podang pito. Nene. Aku nek kling sawang-sawan kalih Mbah Lurah kelinglingan cagak kaya film India. Mau Mbah Lurah paring dawuh. Nggih. Rampung wayangan sampean ora dikeparengake kundur ning Sragen. Lho, wah. Arep diasta Mbah Lurah ning daleme. Wah, matur nuwun Mbah Lurah nggih. Arep diparingi hadiah. Ora. Nggih. Napa? Arep ninggi seret-seretan putrane jenengan. Masane kulit jeruk apa bae kok. Wis sinden kok. Mentep ojo banget-banget, Mbah. Kok iso paling ora iki ngene iki ya
dinggo apa jenenge kerek-kerekan putrane, dinggo menek kambil ngono ya iso aku. Iso diseret-seretan iki lho. Ibu, ibu bunga hengatiku. Nyanding bisa, nyanding bisa, nyanding bisa Mbah Lurah. Awas, golek tambahan niku Mbah Lurah. Aku wis ditambahi kok. Wis ya. Ana ni sesuk yo gak entuk mulih iki tambahi. Tambahi sangu. Gawean. Heeh. Ngopo kuwi? Lah kon ngusungi terop iki. Sopo sing arep ngusungi terop? Heeh, ya awakmu ya. Lah sapa? Lah sapa? Mbah. Yo. Nyanding kene iki. Nyanding. Nyanding bisa Mbah Mudin. Heeh. Nyampluki sapa sapa? Waduh. Nggih, ampun ngaten to. Nami lah ngene ya ora iso nolak aku nek ngene isan. Nyuwun pirsa sik, sinten niku? Ayo. Nyuwun sewu panjenenganipun menika kaliyan bapa sinten? Kula bapa Tono, kancane Pak Imam. Oh, menika bapa Tono, kula Tini, Pak. Awe, awe anyel karo awakku dhewe nek sok manis ngono lho. Heeh, kompak ya Tono karo Tini. Tono karo Tini. Ayo elok. Gue pengen untuk saweran akeh neh. Pripun? Kandalan kono lho metu warana ya. Alah wegah, aku malah dipadakke tikus. Aku umume bintang tamu rene ya wah kakan. Ya kok njrundul-njrundul aduh asu. Kaget. Ayu, ayu. Oh, ayu. Rungku kuwi mang. Ayu to, Bu? Heeh. Ayu apa ora? Tenane, lah tak kewampleng raiku. Eh, raiku dhewe. Ayo dintane sik. Nggih. Lagi. Nyanding bisa dadi. Hai hai hai. Tombo. Tengkoke jan kemampleng. Aku nek ngene sik Mbah Saminem. Heh? Wis kok Mbah Saminem. Basar to? Ayo. Basar minem. Heeh. Basar minem ayo. Wih, dicak sik kuwi kendange. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Mbah Lurah saged mirsani mboten niku? Wis saged. Oh, nggih. Ora kelilingan saka to? Nggih. Nggih, dicek sik miki wis penak borong. Ayo. Oh, alah. Lek narso iki masang mik kok ning bumbunan. Mlebu cah yukur sak mene. Ayo. Nyapo to jadi ngenyek karo aku bot. Bocah guru sak menol nek pasang ning dhuwur cengkel. Aja omong to, tak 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 ayo. Nggih. Ya kurang seru, kurang seru. Kula nuwun ya. Arep medhayo apa piye? Tung tung de, tung tung de. Sing seru, kurang seru nek. Wah, tangan kaya jahe ya muni lho ngendang ayo. Masuk ini kok jahe? Lha apa? Itu lah tangan kulu kapal tok kaya ini. Tidak ada manol. Ayo, saya ini rok ke lambeku. Ayo. Lambe nip eh? Hmm. Aku ini latah. Iya. Ayo, tutup nopo pripun lambe kok lambe sumur. Oh iya. Neng Jombang tuku gedang. Gedangnya tugel, tugel. Apa kuwi? Jeglok, jeglok. Oh, jeglok, jeglok. Jeglok. Neng Jombang tuku kertu. Liwat kretek Kertosono. Pun padha dereng, Bu, Pak. Pun luar biasa. Pun kandhani kendang iso omong kok. Iya. Omong piye? Apa kuwi? Awakmu. Uh-huh. Awakmu apa kena telek lho. Lho dijawab nganggo dodokan. Napa niku? Dapurmu nuk. Alah, kok yo dapurmu. Ayo. Apa kuwi? TLK. TLK? Telek. Ayo, potong rambut. Napa? Potong rambut, suara kendang. Potong rambut.
iki lho. Potong rambut. Rambut ka? Malah ditekake. Lah awakmu ora iso ngunekke rambut. Niki yo rambut ning panggonane. Ayo ngerti dhewe ta. Ora dadak ditekake. Wis siap? Pun. Wis penak mike kendange? Pun. Ya, coba. Pripun iki? Saiki kok sindeni dhewe? Kok kendangi dhewe, kok senggaki dhewe. Mergo sing entuk sawer kok mbah lurah mung kowe dhewe. Ya wis. Lha iki mong kanca-kanca ya entuk kabeh. Nyapa? Wis tau sing dikersane awakmu kok ya. Ya entuk lho kanca-kanca, wis aku dhewe. Ya dhewe karo kanca-kanca pengrawit. Kaya gak duwe tangga to Mas aku. Ayo sing ape Kak, yo. Oke. Siap. Lurah. Kodang kuning. Ngendang nggih. Boten mboten sawer. Nek kek ora gak nolak aku. Sakniki nggih? Iya, sesuk wis bubar, ayo. Siap, linggumu kurang piye? Mboten. Ya. Pun, mriko suwen leh lungguh kelet niku. Jadi ngadeg sak kendange ngadeg ora. Yo, 3 4. Nyokek yo mbah nyokek yo. Nengom wis ora krasan kaluyuran kang goleki sing tak sayang mobang mobang midharang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti yen nganti yo kang nyawang leyang-leyang sak sawang mencok ning empang tegar tangan tarin saka katoman sarung ocah dheweke ngale pencokan uget uget ya seret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen takon uget uget oh celok ora bakal hati kang waliyan hati kepranan narapan do hatiku sang saya drop so sanani suntikan pulut nyoknya mas yo nyoknya yo yo hei hei kau geget-geget lo ini. Sekop-sekop sesak mlebu sekop lagi sedeng esok awan neko mawes ora kasat yang anggole sing tak sayang mubang mubang mitarang gonku golei ora kosong esok awan hei
pikirku koming di sekop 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 seret tireng tak sawang tambah manis e. Ibu kayak pramuka ya bah akan kendi selirane tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Eka uget-uget luar biasa ya yeah. Multi talenta tenan nggih nggih waduh wah sugih kae wis matur nuwun nggih Bu asmanipun Bu Sinten nuwun sewu Bu Lurah menika kok ya padha lomone karo Pak Lurah lha nggih matur nuwun nggih Bu panjang yuswa kathah rezeki lumintu nggih Bu. Ah, Bu Lurah gelange gedhi-gedhi. Aku ya pengen gelang kaya Bu Lurah ngono. Lah ya kuwi dhuwitmu nggih tuku gelang ora. Ya amin muga-muga iso tuku gelang kaya Bu Lurah. Terus aku nang omah ya wis tuku gelang sithik-sithik nyicil. Mas. Gelang karet. Lah wae nyambi dodol bakul pecel nama. Isone tuku lagi kuwi. Ha iya. Nggih. Apik-apik. Matur nuwun nggih Bu. Mbah Mudin mau ya Mbah Mudin? Mbah Mudin dereng. Wes. Maksudnya dereng ngersake napa-napa. Oh, lha badhe ngersake lagu napa pripun ngeten le? Mbah Mudin wis diwakili karo Mbah Lurah karo Bu Lurah ngoten. Oh, berarti mboten Mbah jenengan. Mosok mboten? Tah, gak izin ah. Labene tekan ndi ya ya. Sik ka tak selani ka ya. Nggih. Saking grup Linmas Sidokare. Request lagu Ninggal Katresnan. Oh iya yeah. Khusus dumateng Mbah Melik. Oh iya yeah. Yo iki ratune jaranan iki ditampilke gendhi ya, Kak? Monggo. Ha nggih. Tak duduk dulu ini. Eh? Duduk. Aku duduk apa berdiri? Yo ngancani ning kono ora apa-apa, saweramu entuk akeh wisan ora apa-apa. Karo ora ya padha ae ya. Padha opone? Ya padha ndeke ta. Ha iya, nggih. Yo, Mbak Minong nawangse. Ayo. Kita mriko nggih. Nggih. Pak De Marwoto iku sajek prei tanggapan bingung. Eh, kuwi disangoni sing natakne mic, natakne kabel. Oh, alah mesti tak setor memburi. Iya. Nek sangoni kanggo Pak De Marwoto. Nggih. Mas Narso. Heeh. Milih sing ndi, Lek? Milih sing ndi? Ora milih ya wis. Ora milih kok. Lek kejem lho ora iki. Yo. Nggih. Nah, iki lho, Lek. Dengi pulsa aku wis lunas lho, kuwi. Bakul pulsa to kuwi. Yo Winong nawase jumeneng coba kaya apa cublak-cublak suweng. Yo ngadekan nduk Cayu. Yo. Nang Winong. Dalem. Ayune ayu sampeyan. Nggih. Suarane ya alus sampeyan. Ning bengi iki karo Eka sampean kalah sugih sian. Lah jenengan lah Mbak Eka pinter nek ngemis kok, Pak. Eh? Kowe iki ayu. Nah. Tapi lambemu kok lambe sumur. Omong jeru. Omong kok oh, alah, ayu-ayu omong kok pas. Ngono ki ora ngemis.
aku tak gowong yo setore yo ning gone Mbak Lia. Bar Mbak Lia sapa? Yo rono. Ora iya. Germo. Mboten Pak, karo suhune ora pareng ngono kuwi. Mboten Pak, mboten Pak, mboten. Karo Mbak Lia iku kudu hormat. Pesinden senior. Nggih. Iki panjenengane wis nyindeni sapa wae. Panjenenganipun Mbak Boyo, Pak Dek, Mbah Darman. Wis. Sapa nek? Mbiyen Pak Entus Susmono. Mbah Narto Sabdo. Mbah Narto Sabdo, mbiyen aning Jogja, ki asline yo Jogja, ki Seno Nugroho lho. Lah kok dalange wis sedo kabeh? Pancen sinden Pak Gebluk. Tapi. Lah iki Pak Yoyo sing disindeni saiki. Heeh. Terus piye karepmu? Ayo gandeng cempolong kowe. Muga-muga selamat Pak Yoyo. Sehat terus, sukses selalu Pak Yoyo, ngono. Anane tak koprok cempolong kene. Ora. Jenang dibawani, dikumpliti, coba kaya apa cahayu. Ninggal katresnan pamundhut saking Lin Mas. Ayo. Nek gedhe yo ngene iki Mbah Lurah. Lah sampean gedene kapan? Mosok nek gedhe. Iya. Nek gedhe. Jenang. Nananana. Jaranan dangdut kreasi. Wantene yo sae. Luar biasa nggih Pak Bu. Mbak Winong sae. Sae nggih Bu. Sae nggih Pak. Urung arek budal nong dulurmu adoh urung teko kok nong. Sik pengen mriksani piye to ponakanku nyinden iki kaya piye ngono lho. Nggih. Kok ayune kaya ngono. Mesem nong. Sampun. Yo nek nembang bar nembang terus mesem. Nggih, niki pun mesem, niki lek kakean malah dikira piye-piye. Heeh, lek kakean dikira gendeng kowe. Apa-apa mok guyu. Iya. Sendrewe. Tadi mau kok ngendiko ayune ayu kowe, aluse ya alus kowe. Ane aku rong percaya aku njaluk pasaksene para sing rawuh ya nang. Pak Bu diseksene. Nggih, nggih, nggih. Pak Bu. Ayu Winong napa ayu kula? Winong. Nah. Ayu Winong napa ayu Eka? Winong. Tara ayu. Makane to percaya to, sampeyan iki percaya wis gak sak selak. Lah percaya karo kowe musrik, percaya dadi kemen ada Tuhan. Waduh. Seru, seru. Saya tak untung nak ya. Sinden Winong tolong aku. Aja nganti
gatel apa sumuk ngono kok ya kene tok sing sumuk. Aku ya sumuk ngono lho. Lembab kok. Ayo. Niki anu niki kok kados ngaten niki pinong napa senes niki? Hmm. Lah iya to. Cinten kok. Sing. Eh, sing sumuk aku ya sumuk. Aja kono tok. Takonono njaluk apa? Niki niki sinten kok sajae senes kadose mboten Dik Winong niki sinten? Kaco kamto, sinten menika? Aku dudu sopo-sopo. Menika sinten merendah karepe. Aku mantan gendakane Mbak Sarminem. Oh, iki lanang. Lanang. Sing nyurupi lanang. Takoni njaluk apa? Gendakane Mbak Sarminem. Awakmu njaluk apa? Supayane orang ganggu karo badane Dik Winong iki apa sing kudu diseranani Mbak Sarminem. Mbak Sarminem ngopo? Mbak Sarminem ngopo? Kondurang Pak Dalang. Oh Pak Mbak Sarminem Pak Yoyok sing kendulang. Ngono ya, Mbak? Ngono, Mbak. Tak bilang ya. Sing ditulang Pak Yoyok to? Pak Yoyok. Ora ditulang tok, Mbak. Kaki nek mlaku kaki cepet. Kan ngapa mbak? Bagian bilang Pak Dalang Yoyo. Ngapunten dalu menika gandeng lakone Semar lahir kula poso mbak. Dipangan mbak. Pangan di mawon nggih, nggih. Nggih. Nek no sing ngendang wae. Sing Pak Heru. Sing ngendang wae cepetan. Sing ngendang sing enom. Oh alah. Pergi, Mbak. Ayo rotok bagus. Nggih, sing ngendang, Mbak. Nah. Oh, mriki, mriki mawon, Mbak. Oh alah, mriki, Mbak. Mosane piye sepo ngubengi cagak terus lho. Iku lah. Mantan pacare mbiyen ora ngono kuwi. Mboten. Mboten. Wis Pak, manut to, Pak. Ayo. Wis, manut ora. Gedang wis di. Ayo manut to, manut to. Ayo. Ah. Mbah Sarmini. Kuwi pangestu lho kuwi. Oh, ndang ditulangke, ndang ditulangke. Ayo. Sing ngendang niku untune loro Mbah pamah kriyen. Nggih. Wis. Wes senang, wes kelakon panjalukmu. Mbak, menika pon didulang. Pon didulang sing ngendang pon didulang Mbah Sar. Njaluk apa neh? Njaluk sawer. Wah, lah, njaluk ki piye ubur rampe panggang apa piye? Njaluk sawer. Ora. Kak, jenengan gedang iki ayo gak enteng. Kuwi malu sing kok kowe mau lho Kak diparingi Pak Lurah cah kuwi kenang kuwi nang ayo. Sawer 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 sawer. Kenok kenok kenok. Kenok kabeh kenok kok akhire didum neh bar iki kan. Ya niki sawer kok nggone Mbah Lurah. Nah niki. Nah carane nek ben anu wis ngari wis tukon bobok tukon pilis laris laris laris. Nang. Makasih. Wah, licit. Bareng mari sing tak jeluk duwike ora mah keken mikil. Lah ngene tak krongekke dhuwit. Ana wujudan sing aneh-anehi. Wong nek cangkeme le amba kliwat ukur. Munggah ning stinggil bendhagra wangsa. Nggih Kanjeng Sinuwun. Nderek tepang gladi wanuh. Kula tanpa rupa kula menika ugi ditaing Gusti ingkang dipun papanaken wonten ing Marcapada dene nami kula pun Togok Tejo Mantri menika leres negari Bendhagra wong yo iki Prabu Sarayita wong sugih tanpa ana tanding nanging nyuwun pangapunten
kula menika kadhapuk minangka dados ponokawan, minangka dados batur. Wiwit kula ngambah wonten ing negari Bendagrawang, kula menika ningali para kawula ing nandhang sangsaya. Semenipun boten saged nedha, boten saged ngombe. Manut kabar ingkang semebar warta ingkang rata. Paduka Tegel Tiga Mentala nyiksa dumateng rasanipun para kawuling Bendagrawang. Nuwun sewu sinuwun. Mestinipun paduka menika piyayi sugih, piyayi pangkat, tur dasaripun piyayi pinter. Ning nuwun sewu bab kepinteran utawi bab pinter ngantos sampun ngantos keblinger marang tumindak sing boten bener, amargi wonten donya menika yektosipun boten dangu. Ibaratipun kados tiang ujian utawi tiang pendadaran. Yen bakal lulus saka pendadaran manggih yuwana tentrem wonten ing kasuwargan, ewadene menawi mboten saged lulus saking pacoban menika mangke dados intiping neraka jahanam niku saestu. Napa malih paduka menika ratu sing kagungan kewajiban ngreksa yuwana tentrem sarta mulyakaken dumateng sagung para kawula dasih. Menawi ngantos paduka mboten ngayomi, mboten ngopeni dumateng kemakmuranipun sagung para kawula. Mangke menawi ndika sampun paripurna anggenipun netepi jejiban wonten ing alam donya, tan wurunga benjang badhe ngunduh wae ing pakarti. Pramila saking menika mumpung ripalungguhan samangke ndika taksih dipun paringi sugeng aparipurna. Nggo kula dherekaken tresnane dumateng para kawula dasih. Mangkanti para kawula ambangun lair tekan batin uripe mulya wibawa yen ratune mulya kawulane kabeh ya melu mulya. Wah. Lagi iki ana wong pidak pejaraan saudan saurupan wani mejang karo Prabu Sarita. He patih cencangan nih. Rekoso tenan dadi ponokawan. Nek wis ben ra dadi apa. Pancen kanggo srana panebuse dosa aku kudu netepi kewajiban sing kaya mengkene iki. Muga-muga isih duwe kemanden yen ra kena dilikke sarana alus kudu dikasari wong. Thank you.
Sulam dewang koro kingkin lir mangus wakang layon tenyo ilang memanis lakon gude dadi kaya ngene rumangsaku ning donya ki ra ana wong ampuh kejaba mung sara ita ora ana wong digdaya kejaba ratu mendagrawong ora ana wong sugih kejaba aku ning bareng aku ketekan wujute menungsa sing wujute ora memper kaya ngene malah duwe daya pangaribawa ingkang ngedap-ngedapi satemah aku dadi kaya ngene. Kowe aja susah. Kowe aja sedih. Carane jagat ngelikke karo kowe mbok menawa kudu nganggo cara sing mangkene. Aku yen ngene iki njur sing ngurmati sapa? Ning donya ora dikurmati ora dadi apa sing baku yen tumindakmu bar iki becik mesti kowe bakal nampa pakurmatan agung besok lamun to sowan ana luka boko. Aku tanpa bondo, tanpa derajat, tanpa pangkat. Wong duwe bondo, duwe pangkat, duwe derajat yen ra pinter ngreksa tan wurunga malah jlomprongake marang neraka. Wong iki kala mangsa dening pangeran ditresnani kanthi uripe sarwa kurang kaya ngono kuwi men uripe kuwi bisa slamet adoh saka maksiat arepe mbling ra duwe dhuwit arepe neko-neko karo wong wadon nyatane rupa ya ra bejaji ngono kuwi. Yen ngene apa ya jenengku banjur Sarayita? Ya kudu Salin. Kowe mengko ngalor ngidul tetep karo aku. Ndak jaluk kanthi banget kowe aja mbingungi marang lungiting kadunyan. Aja mbingungi karo lungiting brana arta, aja mbingungi karo lungiting derajat pangkat, aja mbingungi karo lungite asmara. Tak wene tetenger bilung aja mbingungi karo lungiting asmara. Malang nasibku semenjak ditinggal ibu, ibu tiri yang mengasuhku. Wes. Ndak dikira wong gendeng malah ning ora. Aku melu kowe lek ku ngundang kowe piye? Kang Togok. Iya, Kang Togok. Malah dadi ponokawan karo aku bakal kowe ngrasake nikmat mergo uripe ora bakal ngongso-ngongso ora ngombro-mbro. Njur negara benda grawong besok lamun ta wis teko kodrating Gusti mesti ana calone ratu sing gelem ngayomi marang kawula dasih. Hayo melu aku. Iya Kang Tegak. Utamaning nata perbudi bawa leksana lire perbudi mangkana lila legawa ing driya ingkang ilahe ngawik namastu namasidam jinejer mongko dadi ratu ning kahyangan Suralaya jumbuh kelawan pangandikane Kanjeng Eyang padha weneng.
Nadyanto aku duwe kelungguan ingkang kebak derajat pangkat lan semat. Yektine iki menangka pendadaran piye anggenku ngreksa marang tentreming Tribawana supaya kabeh para kawula para titah ngerti karo panembah sing bener. Mula kang mangkono manik moyo iki gandeng krungu kabar lamunta ning ereng-erenging gunung Tengguru. Ana wujude sapi sing nyatane mengiran jagat sembah dening para umat. Pripalungguhan iki coba tak elekake syukur yen kena. Ewadene ora kudu ndak sirnakake. Mergo dununge panembah iki dudu marang makhluk pepadane titah. Ning ngerti ya marang panembah jati Gusti Kang Maha Suci. Ing jaman menungso wis kelangan kiblat ora manembah kelawan Gusti ingkang Maha Nasa keporo nyembah kalian wujuding sato nenggih lembu ingkang ules irosito pawestri wujudipun hanenggih ingkang nomo lembu Nandini ya lembu Andini. Hopoto darunane poro kawulo banget anginya sungkem karena yakti gede dayane lembu Nandini. Nadyanto wujute ilu utawi iler parandene bisa dadi sarana tombo tumrape leloro ingkang awujud apa wae paloyo jati jati temah mulya. Nadyanto wujuding kewan ingkang ngedalaken tinjo parandene tinjo datan den buang keporo malah den pondong dening poro kawulo den sungkemi den beteni wontening samargi-margi mangkono sesedoan poro kawulo ngenyo ngaji-aji dumateng sang Andini. Lagun lagun yang lekas lukit tolino deng kidung kadung kadereng hamomor
ing pong memangun manah rahayu ing kawula nuwun sewu paduka pangeran sesembahan kula mboten langkung bekti kula katur sang Hyang Bukulun semanten ugi kula nggih ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sesembahan kula bekti kula kunjuk pangeran kula jengandika Gusti ingkang Maha Kuwasa. Iya kabeh para kawula ndak tampa gawe bombong ing rasa lan ulun yektine banget tarima kasih karana gedhe ingkang dadi tata kramanira ketitik gelem ngaji-ngaji lan ngurmati kelawan Lembu Nandhini. Mula kang mangkono aja wedi kangelan supaya jagat iki pinaringan tentrem lan para kawula akeh ingkang pinaringan bagas waras adoh saka lelara ndak jaluk kanthi banget aja mung jeneng kita kabeh ceciklu mapan ning ereng-erenging Gunung Tengguru. Kowe muduna yen perlu kowe nyebaro ning jagat raya lamun ta ana wong lara gawanen gendongen gotongen teko rene pamri supaya pikantuk tombo saka panjenengan ulun sakmuse mengkono aja nganti lali perintahan supaya manembah ngabekti marang sejatine panembah ya kuwi ulun Sang Hyang Nandhini. Sorote pandam sumuluk hamadhang jroning pasarean ngenani wadana remo-remo kalingan ngangrangan sang diah manah kung sumungkem guling inggih Bukulun mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kalilan kula lumengser saking ngarsa paduka nadyanto raga kula tebih kalian paduka ning jiwa lan batin kula tetep ngabekti dumateng jengandika Bukulun Nandhini. Marang kang soreng prang ngudani arum arum iki sapa sing teko diwanungake kang ngratoni Suralaya ulun Bathara Manikmaya kowe ingkang kondang aran Lembu Nandhini ya Lembu Andini ya dasar para nyata apa kowe nandang gerah apa kowe nandang sakit sakit kang dadi rasaku gerah kang dadi pikirku mergo ngerti karo patrapmu mongko wis cetha pratila dununge panembah mung ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ya genere palungguhan iki kowe merintah kelawan para kawula bekti lan sujud ana pangarepamu Nandhini kowe dudu karepku ning karepe para kawula mergo
iluku ingkang duwe kemanden, aku ora meksa rasane para kawula. Lan ning jagat kuwi yektine menungsa diparingi kamardikan nemtokake marang kapercayan sarta panembahanut kelawan atine dhewe-dhewe. Yo nadyan kaya mangkono patrapmu ki ngrusak karo kahanan. Mongko wis cetha pratila dosa sing ora bakal antuk pangapura. Lamun to mlingos saka panembah jati, banjur nyembah karo bangsane iblis, bangsane kayu watu lan wujude sato kaya dedapuram. Aku ngemotake kelawan kowe nandini, damar mancung cupeten, lereno anggenmu ngumbar marang kanistan lan kamurkan. Yen kowe malah melu-melu campur tumrap lelakon iki, kowe tak padake sak dosamu. Tibani iluku, orang bledos anggamu tak guroni batangmu, sopo sing luwih digdaya. Mangsut narimeng kalbu budine kang den bawani. Ayo kowe tobat apa ora Andini? Madyan nganti jagat iki kukut aku ora bakal tobat. Ora sudi aku ditaklukake karo golongane para dewa. Golongane sato tetep bakal jayeng bumi. Delangap-delangap sing dadi ucapmu. Ucapmu kuwi mawa wisa yen lak betot ilatmu tangeh iso mingkem kowe. Bisu nenggih sang Nandini ngalumpruk datan darbe karekat diprok ing pepadane nenggih sang Manikmaya. Mangkono tanggap ing sasmita sang Manikmaya sigra minggah wonten gigire Nandini yekti dadi titianira minangka pepeling. Yektine sang Nandini amung wujude titah utawi makhluk ingkang boten kedah sinembah, buktine den kalahaken dening ratuning dewa. Para kawula kabeh wae sawangen sing rina wengi kok sujuti, sing rina wengi kok sembah. Ripalungguhan iki wis kelakon ndak idak dadi titiyane Bathara Manikmaya. Sawangen iki dudu sesembahan sing bener. Sesembahan sing bener tetep Gusti ingkang Maha Suci sing tan kena kinaya ngapa. Ning talaga kadhe langit
mambang tang pasulan upamaneka ing pong lintang tulya kusumaya sumawur pong siswaku sakloron becik putut supalawa apa dene pidak saka nggih wonten timbalan ingkang dawuh penemban wonten dawuh penemban ndak bacotake anggenku tutur nadyanto jeneng kita mung drajate siswa utawa wujude cantrik tumrap oneng sabto arga kene ning ndak kudang-kudang ndak gadang-gadang tetep anjiwa satriya tama ewadene titikane satriya ingkang utama mono kudu mahambek wibawa santosa wicaksana sarta prasaja wibawa tegese darbe pangaribawa ingkang gedhe satriya tanpa wibawa yekti aji godhong jati garing anane amung numpal keli kumbak kumbul dening ombak ing swasana wandene satriya bisane wibawa kudu sinangkan saka hambek jujur ya kanthi hambek jujur para kawula bakal sumuyut lahir batin tresnane kelawan jeneng sira lahir kandhas batin ewadene ingkang angka loro ya kuwi santosa tegese santosa lahir batin supaya kuwawa mikul jejiban ingkang abot santosaning lair raga kudu waras adoh saka lelara bisane gayuh raga kang santosa kudu demen olah topo lan sregep olah raga dene santosaning batin aja nganti kendhat meminta pitedhaing yuwang sukma ingkang pamriye tetep bisa ngambah dalan ingkang bener lan utama ewadene ingkang angka telu ya kuwi wicaksana tegese awas paningale lan ora grusa-grusu sarta taliti ing sabarang tumindak kang pamrih bisa mahanani katentreman tumraping para kawula ingkang kinayoman dening ingkang sinebut wicaksana mau bisa mawujud kudu diwiwiti saka hambek adil adil tegese tansah bisa mapanake saliring kahanan kanthi anut kadewasaning kodrat sedrajat sepangkat setundo sebilik-bilik mapan gawa empan weruh marang panggonan lan swasana satemah ora tumindak grusa-grusu kesusu lan kesluru paton karep ewadene ingkang angka papat ya kuwi sinebut prasaja tegese sabarang tumindake kudu dijumbuhake kelawan kahanane sarta nrimo ing pandu marang kodrate lelakon uripe kudu semeleh ora ngongso lan ngombro-mbro gayuh sing dudu sak mestine sarta weruh lan ngerti marang gregeting kahanan kang nyata satemah sak paripolae jumbuh kelawan kodrat dene hambek prasaja mau bisa mawujud kudu sinangkan saka demen prihatin prihatin mono saka lingganing tembung perih lan ati tegese kudu gelem ngendhaleni marang karep gelem olah topo ngurang-urangi nyiksa raga memulya jiwa caritane satriya linuwih kang marti mring keutaman tan pekat mring panges dine ngesti hayun ing kayun pinesu tapa brata jejering panggayo aduh penemban penemban begawan kamunayasa sedaya dawuh paduka badhe kula gegem minangka pepakem
tertentu badhe kula candhi anggen kula badhe netepi dharmaning agesang. Ripalungguhan iki aja mung ceciklu sarta mangku tangan. Ilmu sing wis kok regem gunakno kanggo srana memayu hayuning jagat. Dene sranane ayo nderek oklawan panjenengan ingsun mudhun saking pertapan Saptawarga. Nindakake tapa ngrame tetulung marang padhane urip ingkang peteng dipadangi, ingkang medhukul dipapras. Ewadene ingkang mendelong kudu diurik supaya rata derajate menungsa ning alam iki. Kinatap duka yaya sinipi ing ladal wani ngambak oning tanah Jawa. Sopo aku Semar Badranaya, yen pancen wani mlebu ning pulo iki kudu kendel, kuwi kudu duwe piandel. Yen wani sarate kudu sekti. Neng nyatane kowe tak ajar mung meneng wae. Kowe tak gigit siungku parandine mung mendel wae. Kowe jireh getih wedi mati Semar. Aku tumurun ana ing tanah Jawa kene iki ora golek mungsuh, ning tresna karo pedamen lan rasa welas asih. Kanggone Semar, ngalahke makhluk liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe. Akean cangap buntal we. Karya wangsit pindha kumbang, pindha kumbang ajabing tawang. Nenggih menika ta pendhita ing Saptawarga Sang Kamunayasa, ya Sang Manumayasa. Nindakake tapa ngrame tetulung marang padhaning urip ingkang nendeng kaptriwandan. Mula Kyai Semar ingkang den kroyok dadel duel kang dadi busanane dening wujuding sardula kalih.
mangkono sigra mesti wujuding jemparing loro yen lepasake wani ngenani sardula kekalih babar jatining wujud. Semar Badranaya ngaturaken panuwun karana sih katresnan pitulung dika satemah kula saged luar saking bebaya. Inggih Kyai Dawah, sami-sami menika kewajiban kula. Dika sinten? Kula menika brahmana saking satwarga nami kula pun Manumayasa. Nggih, kula Semar, kula Semar. Banjur iki saksirnane macan loro kok dadi ana wujutan wong wadon sing cacahe uga loro. Nuni nggih Penembahan kalian Kyai Semar kalilan matur. Yektosipun dene jeneng andika ndang dumateng jasad kula nami kula pun kaniraras, kula pun kanastren. Kula menika yektos disuwun widodari wonten ing kahyangan ingkang dipun perintah kalian Wang Pukulun Bathara Sang Hyang Wenang supados ngaturaken sungkem dumateng paduka sarimbit. Pramila saking menika Penembahan Kamunayasa mbok bilih wonten renaning penggalih. Kula pun kaniraras badhe suwita dumateng paduka Penembahan Kamunayasa. Semanten ugi kula pun kanastren. Ugi badhe ngabekti dumateng paduka Kyai Ismaya. Yen Penembahan Kamunayasa karo Bathari kaniraras kuwi wis trep. Ya. Mergo ganteng karo ayu, yen kowe karo aku iki kelakon rabi tenan omah-omah, mesti kesenengan tanggaku iki. Lajeng kados pundi kanastren wonten dawuh. Men tentrem rasamu kowe tak delikke ning kuncungku. Kalilan matur Penembahan Manumayasa. Elek-eleke menungsa niku yen nganti wuta dumateng lelabetanipun tiyang sanes. Mongko sampun cetha pratila kula saged luar saking bebaya. Menika awit saking sih pitulungan dika Sang Kamunayasa. Mila sumpahi Semar. Kula menika pamong, kula menika panakawan, kula menika batur.
kula badhe momong dumateng dika mboten dikotok sing kula momong ning nganti kabeh tedhak turunmu besok sing momong Semar. Ya Kyai Semar aku nekseni lan banget aku matur nuwun dene nganti kaya mengkono kasetyanmu marang aku lan tedhak turun. Upamane aku ora dawa umurku kudu cinekak dening kodrating jagat. Temenanan ya Kyai, aku titip tedhak turunku besok kantinen marang budi pekerti ingkang luhur gawanen marang jagat iki supaya manggih hayu lan rahayu Kyai Semar.